Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala jami ni'matillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, selamat malam teman-teman. Pukul 10.16 ya. Lumayan sudah malam, waktunya istirahat. Namun disempat lalara sidik. Rawaina fi sahihil Muslim rahimahullah an Utsman bin As radhiyallahu anhu annahu sadamni Utsman bin As saka iku wadul atau mengeluh saka wadul ila Rasulillah maring Rasulullah SAW. Wadul was'an ing loro yajidu kang nemu sapa Utsman hu ing was'an mau fi jasadi ing dalam jasade Utsman. Jadi sahabat Utsman bin Abi As niku suatu ketika wadul ing gone Kanjeng Nabi, sowan Kanjeng Nabi wadul lorone sing nduk awake ngoten. Dadi awake loro sing sebagian pundi loro ngoten mungkin. Jane wong kadang wis umur tuwa kadang lorane iku aneh-aneh. Nek wis umur 40 melangkah biasane iku penyakit kadang iku akeh sing bermunculan mergo kurang hati-hati ring rawat jasate. Pola makan, kurang olahraga, kakean ngombe manis-manis lan liyane biasane wis umur 40 melangkah niku ketok mangke krasa jasate. Iki sahabat Utsman bin Abi As niku wadul awake iku ana sing lara. Faqala mongko ngendika lahu maring Utsman bin As mau sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikane diwarai Kanjeng Nabi. Maksudnya Utsman bin As diwarai nambani lorone mau. Tapi nek nambani yo njaluk ring Gusti Allah langsung niki. Kaya model njaluk ring kiai. Kanjeng Nabi terus ngendikan, "Nduk ya daga, nduk ndeleo sira ya daga ing tangan sira alal ladzi ing atase anggota ya alamu kang lara." Apa alladzi mau min jasadika saking jasad sira. Wa kullan ngucap sira bismillah ing lafal bismillah salasan kelawan ping 3. Wa kullan ngucap sira sab'a maratin kelawan 7 pira-pira ambalan. Ngucap a'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa hadiru. A'udzu nyuwun karasa sapa ingsun billahi kelawan keratone Allah utawa kemuliaane Allah. Wa qudrati lan tegese kekuasaane Allah min syarri ma saking olone perkara ajidu kang nemu sapa ingsun hu ing ma. Wa hadiru lan kang wedi sapa ingsun hu ing man. Kuartine ngoten. Diwarai Kanjeng Nabi nek cekelo anggotamu sing lara mau. Dikon nyekel karo tangane. Ngendikane Kanjeng Nabi pemane kok mungkin awakmu lara gegere utawa dodone mungkin sesek utawa mungkin ginjele lan liyane. Kudu dikon nyekel karo tangane. Tanganmu tempelno ning gone anggota kuwi mau sing lara mau. Karo maca bismillah ping 3. Bismillah ping 3. Tangane ditempelno ning gone anggota sing lara mau. Bar maca bismillah ping 3 ndonga neh ping 7. Dungane a'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa hadiru. Ku dibaleni ping 7. Ku warane Kanjeng Nabi ngoten. Iki hadis sahih saking Imam Muslim nggih, saged dipraktekne dijajal. Ngoten. Jenenge tombo iku macem-macem. Dadi ana ya sing ana medis ora mempan. Kadang njaluk kiai di antarane niki warane Kanjeng Nabi ngoten niki. Dijajal-jajal. Seperti
dijabahi karo Gusti Allah. Jenenge wong tetombo niku kadang jodoh-jodohan. Jenenge wong-wong tuwa jodoh-jodohan kok kene ora jodoh, kok digawa rono ya jodoh padha obate ya padha. Kadang ngoten niku. Kersane Gusti Allah. Sing penting ikhtiar. Ikhtiare ora dohir tok, maksudnya ora medis tok, diimbangi karo ndonga ngeten iki wau sing diwarano Kanjeng Nabi. Dan begitu saja, selamat malam, selamat istirahat, sidik-sidik agar mampu ngaji. Al-Fatihah.